bojo kok. Yuh malah wong gladi bersih ning kene kok malah bablas ning ngendi to tak bele sik. Yuh. Helm ki kok ya. Halo, madhep pemburi, sampean ki mesti kelalen terus sih. Heeh. Ya, oh ya. Heeh. Gek ndang selak panas banget ya aku. Heeh, aku nggo klambi coklat wong jek gladi bersih to. Zo, tak enteni. Ora tau ngrungokke nek enek wong anu ki. Mbak. Iya, kuweneh ya to. Sing tak nggo, Mbak. Duh, panase kok. Rene yo, Mbak. Ya Allah, ngenteni ning kene, Mbak. Iki sing tak nggo, Mbak. Wis tak delok kene sik mbolah karepmu. Nah, deloken. Iki aku apik ya, kene tak kei jeneng kan Rajut. Lho, ora estetik belas ini ngene. Za, apik to. Iki jenenge pacar ndek Olivia penak ya apa? Bawahane iki lho, Mbak, ra cepet kusut. Nah, ya to, dienggo penak rasanya triko nek nggo waktu yang terburu-buru iki ketoke solusine, Mbak, nek ra gelem nganggo segi 4. Soale iki cacat banget nek gegedan jarum pentul. Jenenge pacar ya to nek Rajut. Wernane werna mahogani, cocok ta? Apik ra? Heeh, apik to kan. Wis gelo wis dienteni gelo. Sik ya.